ten Yasin kang biasa kita waos niku kan wonten ayat nek mboten salah ayat 12 nggih. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin nggih. Rada apal didik-didik nggih. Niku rumiyin kula ngaos ten kene almarhum al-maghfurlah Yai Ahmad Syairozi niku ngoncaki ayat niku. Bahwa Allah niku nggih, inna niku Allah. Sak temene kita Allah niku saged nguripaken sing mati-mati. Nguripaken sing mati niki maknane mangke kalih. Siji nguripno jasad sing mati, nggih niku benjing wayahe dinten kiamat. Sing wis mati-mati benjing diuripno terus dikumpulaken ten padang mahsyar kangge dihisab amale. Enten nomor kalih maknane niku ati-ati sing mati nggih. Ati sing mati niku kali Allah saged diuripno, saged ditukulno dadi iman. Ati sing kafir dadi iman, ati sing isine maksiat dadi seneng taat, seneng ibadah niku saged Allah niku. Lah wasilahe carae macem-macem, cara nguripno ati sing mati niku macem-macem. Enten nek tembunge para wali niku kan enten tembung tombo ati nggih. Tombo ati 5 sakwernane niku lho. Enten mergi maos Al-Qur'an sak maknane enten. Enten sing dienggo poso, tirakatan poso. Enten sing dienggo zikir. Enten sing dienggo kumpul wong saleh niki. Nah, kita kumpul tiang soleh niku niku ngalap berkahe tiang soleh. Bahkan ten setunggal dawuhe Kanjeng Nabi niki nggih nate diaturaken kali Syarifah Halimah Alaidrus sing biasa ngaos ten Solo napa ten Jogja ngene Syarifah. Niku bahwa picak ombenane, picake wong soleh, wong mukmin pada umumnya niku ngandung barokah. Picake tok niku ngandung barokah. Niku wong mukmin biasa nih. Napa malih wong mukmine niku nek ulama, nek mukmine niku para waline Allah. Napa malih nek picake niku picake Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat ten hadis-hadis niku salah setunggal carane ngalap berkah niku saking picake Kanjeng Nabi. Saking bekas-bekase Kanjeng Nabi, bekas daharane Kanjeng Nabi, bekas unjukane Kanjeng Nabi. Sing paling terkenal niku bekas wudune Kanjeng Nabi. Bekas wudune Kanjeng Nabi di alap berkah, siramno nang awak, gobyosno. Penyakit-penyakit ilang kabeh, awak sing males ngibadah dadi sregep ngibadah barokah masyaallah. Nah, kita niki tiyang sing uripe jauh dari zamane Kanjeng Nabi, tawebe. Nek diceritani ngono ajane pengin enten Kanjeng Nabi mari ngalap napa ngonten sisae nggih pengin kita alap berkah. Tapi kita kan tebih. Ya napa carane ngalap berkah Kanjeng Nabi saking sisa daharane, saking sisa unjukane, saking sisa wudune kan mboten saged wong pun zaman sakniki. Cara umpama ngalap sing terus ten museum enten rambuté Kanjeng Nabi kan leren dadak ten pundi Temboro. Nggih. Nah, leren dadak ten Temboro. Lah lek ngono kan kangelan, yo napa carane? Nah, carane nggih niku nderekaken dawuh Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Nggih niku carane nggih niku manut Kanjeng Nabi. Carane anut Kanjeng Nabi. Mergo dengan manut Kanjeng Nabi mangke kita niku yuhibbukumullah. Dicintai Allah. Nek dicintai Allah otomatis dicintai kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan imbuane bonuse wa yaghfir lakum dzunubakum, disepuro sedaya dosa kita. Dadi kita saged ngalap berkah Kanjeng Nabi nggih salah setunggale nggih niku anut Kanjeng Nabi. Mboten enten pilihan lain, anut Kanjeng Nabi. Lah
anut Kanjeng Nabi niku nek kita mboten ngertos sejarah Kanjeng Nabi, mboten ngertos tindak lampahe Kanjeng Nabi, mboten ngertos sunah-sunah Nabi, ya apa carane anut? Wong ra ngerti. Lah mongko dik wingi saulan dik wingi nggih, bahkan mungkin beberapa niki tasik berlangsung peringatan Maulid Nabi niku kangge ngurip-ngurip sunah Kanjeng Nabi, ngurip-ngurip sejarah Kanjeng Nabi. Ben kita umat niki sing jarake tebih saking Kanjeng Nabi niku saged pirsa. Kanjeng Nabi niku nglampahi napa mawon, akhlake kados pripun, sifat-sifate kados pripun, cara ngibadahi kados pripun. Ben kita saged manut. Senajan to kita mboten saged sampai 100% mirip mung kita niku umat sing wis ngenten iki akeh dosane titik amal saleh. Tapi kan setidaknya niku mbuh pirang persen, mbuh 0, pirang persen niku dasare salat kita, dasare poso kita, dasare ibadah kita niku nganut tenggene Kanjeng Nabi. Senajan to mboten saged plek, mboten saged mirip zahiron wa batinan fin niyah wal qaul wal fi'l mboten saged 100% mboten masalah. Sing penting kita niate nderek Kanjeng Nabi. Nah, nderek Kanjeng Nabi niku dasare nggih saking bungah. Saking cinta, saking demen kali Kanjeng Nabi. Mboten paksaan. Nek mohon maaf kadang anak iku manut wong tua kan rada ana beksoe, rada enek ancamane. Nek gak manut bapak ra dikeki sangu, ora manut bapak ra dikeki duit, ra manut ibu ra dimasakno, enten tekanan. Tapi nek manut kali napa niku Kanjeng Nabi niku ati nggih napa atine wong mukmin niku secara otomatis karena cinta, karena demen kali Kanjeng Nabi. Bahkan kapanane kula ten mulutan niku kula cuplikaken cerita-cerita saking I'anatut Thalibin juz 3 niku. Enten beberapa cerita tentang barokah tiyang sing ngawontanaken utawa meskipun tidak mengadakan nderek melu lah. Syukur-syukur saged ngadakno piyambak ngono. Tapi lek mboten saged penting derek melok mlebu nang ngene peringatan Maulid Nabi. Kula critakno kalih mawon. Sing pertama zamane Harun Ar-Rasyid. Zamane Harun Ar-Rasyid niku enten tiyang nom-noman. Sing tiyang nom-noman iki rada musrif. Musrif niku rada nakal. Ya Islam tapi nakal wonten. Sampai kali wong kampung dicacat. Dadi nek umpama disebut jeneng iku ten kampung, kabeh ngarani wong nakal. Wong kampung nakal. Tapi piyambake niku enggak ada perilaku, enggak ada kebiasaan ben melebet wulan mulut. Niku piyambake siram tajam malawa ta'attara, terus gawe klambi sing apik-apik ngangge wangen-wangen, pepae sing apik, terus wa qara'a Maulidur Rasul. Maos ceritane kelahirane Kanjeng Nabi. Napa ngangge maulid dibak monggo, balur barzanji monggo, sing pokoke jelasno ceritane Kanjeng Nabi, maca sejarah Kanjeng Nabi niku lho, ben murid-murid sunah wau. Niku selama 1 bulan. Cah nom niku. Niku dilampahi tiap tahun. Engko mari wulan mulut nakal neh. Wis pokoke masyaallah nih. Dilalah mboten niku selama dilampahi pirang-pirang tahun terus piyambake kapundhut sedo. Nah, sedo niku sing ngurusi niku namung keluargane kalih Mbah Mudin lah kasarane. Gak sepiro akeh. Wong pancen mbek wong kampung ditengeri nakal. Dilalah niku sak Basra, Pak. Sak Basra niku ditimbali Allah. Anten suara sing kabeh dirungu wong sak Basra, sak negara. He wong-wong Basra. Dan takziah nanggone pemuda iku. Mboten disebut namine. Mergo iku waliyun min auliyaillah, mergo pemuda iku dicatet waliyun min auliyaillah, termasuk kekasihne Allah. Lu kaget, Pak. Sing ditengeri nakal tapi dicatat Allah dadi waline Allah. Wahris danten nderek takziah. Diramut kanthi sae. Ramut kanthi sae pun ngantos dimakamaken. Terus kondur, tapi nggih kondur niku kalih bawa perasaan bertanya-tanya, kok iso bocah nakale koyo ngono? Tapi kok oleh pikantuk undangan saka langit kanggo takziah. Mboten trima masjid sing ngundangi takziah niku langit. Ternyata tiang-tiang niku mimpi. Mimpi piyambake niku sing sedo wau pemuda niku ngangge ngagem pakaian sing suwahe. Terus
sutra, terus berhias permata, bertahta, terus napa ngangge mahkota niku pokoke windah saestu ten singgasana. Lah tiang-tiang matur bimanil tahadil fadilah. Sampeyan kok iso oleh kamulyan kaya ngene iku sebabe apa? Para tiang sing mimpi masyarakat niku tanggel. Terus piyambake namung matur mergo aku merengeti Maulid Nabi. Derek meringeti Maulid Nabi senajan to ijenan pokoke meringeti Maulid Nabi. Ra kudu ngundang wong. Enek wong teko ya alhamdulillah ra ono ya tak peringeti dhewe. Niku pertama masyaallah. Tiang sing ten donya niku diarani elek kali wong liya, tapi munggu ya Allah pikantuk kamulyan. Bahkan sedone nggih pikantuk kamulyan. Lek wis kaya ngonten insyaallah nggih bini sampai akhirat pikantuk syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali sing unik malih niki. Ceritane Marwan bin Malik ten zamane Khalifah Marwan bin Malik. Nah, ten mriku nggih sami enten pemuda. Enten cah enom niku duwe jaran, kayane jaran anyar kayane. Jaran anyar terus seneng ditumpaki. Kayane nggih belajaran tasian. Pertama nggih kalem, penak tumpakane. Dilalah niku jarane meluwayu ora kena di kendhalekno. Meluwayu buanter. Sampai tenggene ngajenge dalem istana, ngajenge pendopo istana. Lah dilalah ten riku enten putrane khalifah niku. Putrane Marwan bin Malik, putrane. Mboten disebut nami putrane, pokoke enten putrane niku. Wah, akhirnya ketabrak jaran. Mendal wong tabrak jaran, Pak. Tabrak jalan mendal wong. Jalan yo gede terus napa kuat ngono mendal. Mendal mati saknalika, Pak. Walah, pemuda iku gemeter, Pak. Cekeli wong napa niku tiang-tiang cekeli prajurit istana seret wisan. Wis ngalamat iki wis. Alamat diketok ndase. Wis diseret. Diseret iku piyambake wis pasrah njaluk tulung nang sapa pancen piyambake salah. Ten ati terus nadar, Pak. In khallasani Allah. Nek umpama aku dislametno Allah sangka hadhil waqi'ah, sangka peristiwa iki, aku janji bakal ngadakno Maulid Nabi. Badhe ngadakno peringatan Maulid Nabi, walimah Maulid Nabi. Tak ngundang wong bacaan go Maulid Nabi. Namung ngono tok. Disyarat ngajenge khalifah. Marwan bu khalifah dikabari putrane jenengan ditabrak jaran sing nunggangi lare niki. Mbrabak ngabang, Pak, putrane kesayangan. Teluk rene diseret ngajenge Marwan bin Malik. Mendelik ngamuk abang. Dilala, Pak, wajane abang iki malih dadi normal terus guyu ngakak-ngakak, Pak. Guyu ngakak-ngakak. Lho. Aku kape muring-muring kok malah guyu ngakak-ngakak. Terus sanjang ten pemuda. Hei pemuda, duwe ilmu hipnotis apa kowe? Hasan ta'sihra. Awakmu iku pinter sihir ya nek ngarani ngono. Nek kita sakniki ya awakmu pinter hipnotis ya. Kok aku sing kawitane muring-muring kok iso dadi guyu lakak-lakak ngene awakmu berarti iso hipnotis. Pemuda yang jawab, "Mboten saestu raja." Lah kok iso kenging napa? Kula namung gadahi krentek. Nek umpami kula slamet saking peristiwa niki, saking hukuman niki, kula badhe nadhar ngawontenaken peringatan Maulid Nabi, ngundang tiang-tiang ngadakno walimah peringatan Maulid Nabi. Namung niku tok. Walah. Ya iku mergo iku aku iso dadi luluh iku, ambek Allah dibuka hatiku. Wis awakmu saiki bebas ngono. Awakmu saiki bebas. Bahkan kali khalifah niku tak uruni 1000 dinar. Dinggo walimah Maulid Nabi. 1000 dinar niku nggih. Sak dinar niku sama dengan emas 4 gram seprapat. Wis anggap ae 4 gram. Emas 4 gram. Sak dinar iku emas 4 gram. 4 gram niku jenengan tingali harga emas seminggu dhek wingi paling. Kula tingali niku 2.020.000. Anggap ae 2 juta. Sak gram emas niku 2 juta. Sing murni lho nggih, sing antam lho, mboten sing sepuh-sepuhan niku. Nah, nek sak dinar niku 4 gram. Sak grame rega
juta. Berarti sak dinar pirang juta? 8 juta. Urune niku 1000 dinar. Berarti pinten nih? 8 M, Pak. Nggih. 8 juta. 1000 kan berarti 8 M. Urune niku 8 M, Pak. Mbok. Kita ngadakno Maulid Nabi urun piro? Niku 8 M, Pak. Dane geden-gedene luar biasa. Pancen kita tingali sedekah tiyang rumiyin niku hitungane ra trimo jutaan ratusan juta M. Dengan total perangi Kanjeng Nabi niku Sayyidina Utsman urung pirang M niku total ku miliar banyak sampai triliun, masyaallah. Lah niku fadilahe kautamaane tiyang ngawontenaken Maulid Nabi. Krentek tenati mawon lho. Dereng ngadakno yo jek krentek nang ati nazar kabeh ngadakno Maulid Nabi. Sing kawitane iku meh sora ten donya mergo kabeh dipenjara bahkan kabeh diketok ndase karena kan mateni niku ganjaran dipateni. Apa maneh sing anu anake khalifah wis jelas ngalamat iku. Tapi kok ndilalah mergo barokah nazar meringeti Maulid Nabi ora sida kenek kasangsuran dunya. Dadi kali Allah kesengsaraan dunya niku diangkat. Fadilahe kuwata sanget. Ngawontenaken Maulid Nabi. Lan ngawontenaken Maulid Nabi niku ra kudu tenggene wulan Maulud. Basak derengi, basak wise, jenengan ten wulan Ramadan lho mboten masalah. Mergo wau lho, dalile kan cinta ten Kanjeng Nabi, manut ten Kanjeng Nabi ora ana batasan wektu. Bahkan setiap waktu mestine kita cinta ten Kanjeng Nabi, kita manut, berusaha manut meneladani uswah hasanah Kanjeng Nabi. Salah setunggale kanthi cara ngene ku Maulid Nabi. Kangge ngeling-eling karena nek mboten diadakno Maulid Nabi, ilang tenan Pak sejarah Kanjeng Nabi. Wong sakniki lare sakniki jangankan sejarah Kanjeng Nabi, putrane Kanjeng Nabi namine sinten, garwane namine sinten, bedakno Fatimah Aisyah iku bingung pisan. Lare sakniki. Nah, niki karena zaman semakin kados ngenten niki monggo kanthi kesadaran kita nek saged nggih saged-saged umpami pribadi nggih monggo, umpami ngadakno sak keluarga nggih monggo, ngundang nggih monggo. Mangkane kula nulis ten media sosial niku keutamaan atau faedah mengadakan nek saged mengadakan piyambak utawa menghadiri peringatan Maulid Nabi. Muga-muga kita saged pikantuk barokah Kanjeng Nabi. Ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.